Nange aku lho ya di plantongan iki kok iso. Kowe duwe apa ora? Duwe. Paling gedhe nggon aku. Kira-kira yang ngono. Namanya siapa, Mas? Nami kula Den Mas Bagus Alek. Den Mas Bagus Alek. Yo Jan. Jan. Cilik-cilik metakil ya toh. Ngene iki litas apa ora? Litas apa ora? Gak paling. Paling rada sithik. Jajal ya? Heeh. Engko bengi. Yo. Mana mak kon jajal nih malahan. Aku gua bios ki lho cedhak karo kowe. Oh alah. Tenan lho, Mas. King karung tau bal. Masa? Ugung. Gak apa-apa wis lak rapatmu ora apa-apa aku. Kripik gedang kripik telo ya. Ya. Iki engko soalnya adan, wayahe aku yo adan. Nggih. Yang merasa cewek Domasku ndi dik mau? Domasku hilang ganti Kia ya. Ya. Gak apa-apa wis nang kono ae, santai. Santai, Bro. Iki sing sik maem kabeh. Oh iki lho adike ya Allah. Boleh berdiri sayang?